Kami pun bisa turun bosannya. Mas hewan kananku muncul terima. Awas awas pikir kamu. Wah, jarane lanang kesenengan. Oh. Risan Pati Bujangga Anom ingkang ngrepeki bitale Prawadya saking Pantarang Eda Komplit. oh ganongan Ganong. Ganongane cilik kaya roti.
Totalitas sih. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubet oleh gulu, Nduk. Awas pinggir, pinggir. Untune kemeng kurang gede. Ayo ya. Oh, kena. Makane Ancang-ancang ya. duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Ayo. Engko suwek. Jarike lho, Dik. Ayo. Kok Ayo. Kleru Mas, kleru. iki wong nggih pancatan. Sampeyan nek kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Kosan. Bagus ngene kok yo shot. Oh, yuk. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio, ki mau wis juga cak kayange. Kok iki? Oh iki. Oke. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Wah ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi lho. Mbok panggung pisan. Oh iya. Oh yo. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Batuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki. Lho ngantor Mas. Piye jane? Kok lha ya kok buta cangkir umume nek gawe ganongan ngene ya. Lah iki ngene. Ram tolo nyawang aku. Mas iki mun Pak. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Kiri. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Oh. Alon.
sama saiki ning kono meneng karo ngene ya. Sik meneng. Karo ngono tapi mangga. Karo mana? Oh, ngono, oke. Loh, aja ngono, sampean ngene. Nah, ngono lho. Nah. Iya, Ya ono malah. ya ngono. Bae yo aku. Awas, ayo. Ayo, Nes. Ayo. Awas. Ayo, pas mata nih. Pas mata nih. Iya, piye. Wis. Wah, ini aku remuk kabeh iku. Ya ora apa-apa mau rusak ning kene berarti kan sitok tak pek. Eh. Ini